Ya iki mau welas. Jajane nek mek iki ditukokno 5.000-an ambek obeng. Kok uripku kok soro nemen. Salah obeng iku ya gak belanjane mek titik. Aku lagi pengen nastar lah. Males aku di bojo iku. Pergi sulit, bertahan sakit. Bingung kan. Mari kita jogging aja kah. Sumpek timbang nek omah tok ngrasakno arek iku. Awak iki lho soro tapi ya ora kuru-kuru. Deloken kon beng lek mule. Pangan temenan kon beng. Oh alah anak wedok sithik sing dijaluk kula ono ae. Sing njaluk rendang, njaluk seblak untung ini aku mari tuku daging 2 kilo iki. Mendae kok arek-arek koyo Sri ngono anake njuk rendang. Paling yo tetelan seprapat pisan apa maneh roh. Belungan 5.000. Dipatah. Oh, kiai. Di presto tangga yo. Salah klopo cek larange 30. Iku mangga untung aku tuku loro iku pas lek yo. Geng rendang 2 kilo. Sak rendang noe iki. Tokno kabeh iwakku. Ya Allah, urang sik 1 kilo wingi kok ya. Sik utuh urang dimasak saiki njuk rendang iki opo urang niki. Kok asilek kadung bek kulkas sembarang kali rono. Daging sing urang, ayam yo jek ono gawe cake crispy iki. Lho, bek kabeh. Alhamdulillah iki. Kok yo seneng dadi wong sugih sembarang kali rono. Arek-arek kecut paling jangan asem. Loh, apa nih Rona? Wanku dijaluk lain. Lapar mlebu. Mak, apa ra? wis mata. Nah, iki daging ono urangi janjene oke temenan, Mak. Wis Kul ambek lombok. Mak menisan. Kok cek delape mari riyo kok tambah nemen delapmu ora nang lombok. Paling ngelon kisu taman gak kira arep iki ya. Arek iki lho kok iso delap nemen sembarang dijukuki ngono gak ono lomboke gak duwe. Mak ndoki loro ya. Yo. Foto duitmu ra. Oh iya ta. Yo Mak yo. Suwun yo Mak. Iki kok temen ngono sih. Sampe masak opo rendang. Iya ta yo lek kon te nyambel rupane yo. Oleh tutuk sampean pisan gak situ nang meja aku ngene iki. Oleh gratis. Suwun yo Mak yo. Galak gambil anakmu ku lak bek atasane tuku daging mbok tuku-tuku tetelan tas prapat ora kelar. Celengan Mak, albono celengan sampean ku yo. Gak irane soge kon. Yo anjene ndek dunia iki mek sampean tok paling soge ya Mak ya. Gak ngono. Wis ya Mak yo suwun yo. Bisute. Arek duit. Talukan dibayar. Lumayan ora blonjo lho. Jajane kok sik utuh niki. Lah iki lak balado senengane anakku ta Altaf. Wong jajane ndek omahku entek. Mak. Iki lho jajan senengane Altaf terus. Sampai yo kok tak balekno. Apike re adae kok tak balekno ke senengane anakku yo. Suwun ya Mak yo. Kok tambah nemen delapmu ngono sih. Arek iki ngalang-alangi itun. Loen anak iki watuk. Pasti menarikmu tambah tuwek. Alhamdulillah iki mang lancar halal bihalal. Mas yo ta ora oleh sangut kok wong-wong. Kon tutuk ndi? Halal bihalal ambek ibu-ibu RT RW ngene ku loro. Ketara lek nyuwaluk lon. Duh. Lah wong mejane padha sik ora ono sing nyang. Aku terus sopo musuh kene-kene mek wong kita. Yo sing kena dijaluki ya. Menisan ndok, terong, ambek nyambel. Waduh karek adang tok aku Sri. Lah kok enak men sih. Yo ya awak tambah bedah kayak ngene. Ya bom, jogging ngamari ki wis. Mari ki aku tak sepatuan ya. Ya wis aku ya tak mek salin iki tok ae wis. Ya wis ya. Engko tapi ambek menisan ya ngramban. Yo. Wong aku yo gak duwe apa-apa. Aku tak masakno sik yo. Ya wis. Ya wis ya. Ya wis.
Walah, rokok malih koyo ngono sih. Anjene bojone arang-arang nyambut gawe malih jualukan ngono to. Walah, sakene arek iku. Aduh, wesele ngene iki ya Allah. Ngene iki bobote mundak pira ya kok abot temen gawe mlaku. Iki delokna bekecote kok cek rukune bojone, bapake, anake iku delokna sik bareng-bareng. Mosok aku dadi bekecot yo nandi-nandi delokna digawa omahe. Ayo Cat tak barengi, aku tak mlaku ambek lon-lon. Ayo. Ayolah Cat, kok suwi men sing ngene iki? Aku delokna malah gak iso banter iki. Bekecot terus, nyocot terus. Disero iki suwe ini gak umum macam model opo lak ngono wong kadari katene mlayu ku lho. Wis gara-gara riyo mangan Sri, iku. ayo Sri. Ayo ro, duh aku ngene iki lho ya susah ro, lho nalah wetengku. Malah ono welute gara-gara soto rawon, tahu campur. Ayo ro. Doko niku sik welut ki lho aku anakonda meneng ae ayo. Ayo Sri. Ora? Duh Sih, gak kuat melayu koyo aku ngene lho, lemu tapi kuat. Jan aku rada lemah ro, pamene ati. Loh, sik Sri. Lah apa sih Python niku? Lah iya, parane iku. Iku seneng ta apa sih ro? Wes selak rek. Gos. Kaget ya. Kabyuk tuh kok mburi. Hei, Apa sih kon niku rek? kon niku? Kon melok-melok aku jogging yo. Kon niku lapo? Iki lah aku barengi bekecot iku lho. Ya Allah, lah Aku kon ta iku. kupat. Terus barengi. Ayo melok bareng bisa nah. Gak, aku ngenteni bekecot mlaku ku sida engko bengi tutuk omah. Ayo, Ya, ayo. Ayo. Rek, wis yo, aku tak mulai sik bojoku selak anu polahi, selak njaluk mangan. Lek gak mbek aku gak doyan mangan, Rek. Juk selak melung-melung iki lek karo aku. Mari njaluk jogging kok suwege modelmu. Itu ya ora ngono, Mak. Lah masih wong kiri kaya aku ngene iki ya berhak lari-lari sama niku. Salah kon ku lho wingi arek telu. Mari rekreasi ruwenang kok gak ngejak aku padahal kon lho tak bayari wong mek 15.000 atas Ngawur ae 15 lombolo. ngadi-ngadi kon cek mek bati ngono 15.000. Lah lapo 30.000 sampean niku aku wis ngerti, Mak. Sampe lek dijak rono-rono gak kira gelem wong sampean niku kelase hawe. Masih ya tawa-tawa ora ngintik dhewe ngono. Lek nek apa-apa butuh aku. Ora ngono, Mak. Engko lho sapa sing nuntun sampean? Bingung bare cilik kok sampean iki. Sami gata kan cek kuru kan niku. Ya wis ya, Mak, ya aku mangan sambel terong. Wah, rek. Menyek. Sri, Aku tak do omahmu pisan, Sri. Lapo? Aku. Lho, kon mau masak apa? Lah kon gak masak ta kok atine Ora, mangan nang omahku ku lho. Ono wis gak masak aku. Lah masakanku ya enak-enak ta, Tun. Lapo Tun kon niku atine nang omahku barang. Duh, kon niku medhit diparani kancane kok njaluk mangan gak oleh. Ya ora medhit. Kon niku gak masak lah anakmu ya apa, bojomu ya apa. Sera tak tukokne GoFood. Lho, lah kok enak. Iya ta? Nukokno bojone GoFood awake nduk. Ya ge. Tapi kon arep ta, Tun? Ya sembarang wis golek-golekan ora apa-apa, Sri. Krengsengan daging arep kon, Tun? Ya kresengan daging, kresengan babi tak pangan. Daging, Tun. Daging, Ngopo iku? daging Daging apa? nangka muda. Ya wis sembarang wis doyan aku. Alias jangan tiwel. Ya gak apa-apa wis sembarang. Ya, Anakku ambek suamiku ya GoFood lah aku anu jangan sembarang kelem. sakene. Melas yo. Heeh, sego wadang arep apa ora, Ya wis Tun? sego tiwo, sego wadang kene tamploke. Ya wis, sik ya, Tun, tenono sik. Ya cepetan GPL gak pakai lama. Tenono kene tak jukukno. Yo cepetan oh, sak luwe aku. Duh ngene iki aku kuwesele janan.
Ya Allah, sik ditinggal Dewi luwih ndewe kok. Tun, duh ganggu wae Sri. Gelem apa ora kan jangane? Oh ya wis aku tak mulai langsung mangan ya Sri. Injangan sik. Duh jangan tewel. Enak ta wis blendrang ngene iki wis 3 dinane iki. Kari goreng nek diirisi lombok tomat. Brambang bawang lombok. Tambah daging ndek omah. Mbok menyek. Tak mulai ya. Ya wis. Oke, aja lali radae lho meneh lho. Oh. Aduh, iku mang tak pikir daging temenan, daging tewel. Apa wis tak buat oke.